Duh wong ayu. Sing mbok inget iki aja kene. Lah ngopo? Kok ya kene lho rada ndangak-ndangak. Nah. Pegel aku. Ya tak gendong ayo. Sondang to. Iya ya. Aku Ora, sing dicekel kok iso ngenjer bokong ku lho. Sing mau cekel lho. Dan iki penak, aku ki ya penasaran ki enek apa ora. Oke. Oke tak iya enek. Ya enak ra kita cilik. Aku ngene iki malah kaya menek wit randu lho, Pak. Anu sinten sing badhe tumbas kethek? Menika ketheke sampun lulut. Matur nuwun lho, matur nuwun. Matur Ayo nuwun. ndang to, Mas. Iya kosik to. To menengo. Lho, kaya menek wit randu to. Aku mancik pang lho iki. Ayo kanca ning gisik gembira. Ayo. Anu sih, kuncak aja. Ayo, Kek. Anduk, Bro. As mencolot. Pak Sidi luar biasa selain menghadirkan bintang tamu Mbak Manuhara ya utawa Mas Zainul uga ngrawuhke bintang tamu saka Jakarta no sapa sing lagi bar joget saka Jakarta ya Mas Primus ki Priamung Setugel dadi Matur nuwun lho, Pak. Matur nuwun. Lah piye ta? Berarti jenengan ki tesih sehat ngoten lho. Lah kok iso? Nggih tasih permono. Genah Primus Priamung Setugel. Lah nggih umpamane gedhe dhuwur kan ya fitnah to niku. Oh iya. Lah nggih. Aku ki matur witing klopo sak lugune Mas Primus alias Mas Ndasdi. Ndasdi niku napa? Ndas tok sing gedhi. Boten. Oh iya. Enten melih. Apa sing gedhe? Kakong. Kakong. Kakonge apa? Tukae cedak bokong. Oh iya. Iya. Nggih. Sugeng dalu, Mak. Sugeng dalu, Mas. Puncak. Arep ngadeg niku bingung lho kula. Ngopo? Dikenalke sing dagelan lanang sik ngoten to. Lah nggih, lah wong loro lanang kabeh lho. Iya ya. Lah kan ge bingung to. Ora disebut namine kok lho jenenge. Ya. Berarti kesalahan di saya minta maaf. Oke, nggih, mboten napa-napa. Heeh. Nggih, alhamdulillah saged pinanggih malih. Nggih. Dangu mboten pinanggih. Betul. Wis mugi-mugi sedaya pinaringan sehat nggih. Amin. Jenengan nggih tetep semangat. Ya. Senajan to kencing batu. Wah. Wis muga-muga enggal mantun lah. Amin. Jane rasa diobati ae. Lah ngopo? Bangun omah malah ngirit to. Kok iso? Arep ndase udah tak nguyuh cerit metu. Watu. Kowe lah kelasane kok nyok.
Ya. Kuwi nggih ragat operasi nggih mondasi wis iso. Oh, ngaten to. Heeh, ya. Nggih, sebaken niku sing penting niku sehat lah, sehat. Ya. Sehat. Monggo sing jenenge para pamirsa, para penonton ki ora mudeng, ora pengin ngerti dalange sehat apa ora, sing penting nonton iso gayeng, iso regeng. Lah kuwi berarti dadi seniman niku kaya ngene tanggung jawabe gedene kaya ngono. Jenenge netizen iki ngoten niku. Iya. Pokoke iki penting ki gumyak, regeng, gayeng. Ora ngerti seneng dhuwur panggunge kahanane kaya ngopo. Ning kula lan jenengan kudu profesional. Oh iya no, profesional. Senajan to ki kahanane ki ya rada lerek-lerek ya kudu semangat. Senajan to ki enek masalah neng omah ya aja digawa neng panggung. Ya. Ora dadi bubrah. Pokoke los mikir sing penting para pamirsa seneng. Rasa mikir awake dhewe lah. Lah iya, heeh. Awake dhewe ki rasa dipikir. Ora usah dipikir kersane. Penting gawe senenge wong akeh. Nah, niku mengke kan iso bali ning awake dhewe. Iya, Jenenge nyenengke wong liya mesti ku awake dhewe iso seneng. Iya. Disenengke wong liya genti. Wong nandur ki ngunduh kok ya, Cak. Lah iya. Wong nandur ngunduh yen ra pangan tikus. Daleme Pak Sidi utawa Mas Gendon. Oh nggih. Wis kenal po? Pak, aku kenalku Pak Gendon ngono tok. Oh iya, Pak Sidine mboten kenal aku. Oh iya. Kenalku lek Gendon ngono tok. Oh iya. Mau rene wis ket mau. Sinten kula to? Pun wiwit kala wau. Lek mau liwat piye sing mirsani sakmono kae. Nggih liwat mriku terus dlusup enten mriki. Terus. Majeng munggah mriki gak iso. Lah ora enek undak-undakane lho. Iya, Nanti diangkat Mbah Kakung kuwi. Iya. Mbah Kakung ketoke nggih penasaran niku. Penasaran apa? Iki jane iki menungso apa uduk? Lanang tenan apa ora? Kayak bopong lho. Karo dikerowok. Duwe apa ora ngono ya? Lah nggih. Nek alhamdulillah. Jare ibu-ibu ning kono nek sing kaget. Nggih enten kok. Kaget piye? Unul-unul ngono lho. Kirik ngono. Uang kok kirek. Ya. Mboten mung gegojekan kewala. Niki nderek urun dedonga kagem keluarga Pak Gendon. Nggih. Gelar hajat dalu punika mugi pinaringan berkah barokah. Sabibaripun gelar hajat menika rezekinipun sempulur. Usahanipun sound system menika tambah sukses, tambah ngrembaka laris manis. Amin. Iki sok ya tajak kerja sama Mas Unjak. Pripun? Sone Lik Gendon iki. Nggih. Tak suwuni senjata pitulung mengko bergabung lawan Dwi Jolaras Indonesia. Tanggal 20 Agustus sowan ana Kaliabu. Kaliabu niku Saradan apa Caruban? Kaliabu niku apa, Dik? Oh, Saradan. Oh, Kaliabu kok mboten ngertos to jenengan iki. Aku ki wis suwi ora rono. Jawa Timur lho. Kowe apa ngerti? Kaliabu. Kaliabu iki kecamatane ngendi? Kaliurang. Ayo. Mau padha dhewe ora ngerti. Aku kerep rono ning kecamatan iki sok campur ing antarane Caruban karo Saradan mergo kuwi mepet. Nggih, mepet. Nggih. Sok tanggal 20 kuwi karo audio sound sistemnya menjalani Pak Gendon. Jak kerja sama. Tanggal kalih dosa. Ya. Ngapunten kula mboten saged. Lho sebabe mboten jenengan kono. Mengko panitia saka ing kepala desa Kaliabu ngersakne bintang tamune Mas Jok Lidik karo Jok Ludruk. Nah, jos niku. Jok Lidik Jok Ludruk karo Jo Uncek. Ora genah. Josuloyo. Iki mantenan lho Mas Unjak. Oh, mantenan. Mas Andoko kelawan Mbak Intan, temanten kakunge Mas Andoko. Nggih. Temantene putri Mbak Intan. Ngaten. Dungane no. Sinten? Ya mantene sekalian. Kula ndongake mantene. Oh iya no. Malah Pak ndonga dhewe ora kabul ndonga manten. Loh, aja kleru. Cok kalau mongso lek ndongane awake dhewe ora kabul, ki lek ndongane wong liya malah kabul. Ngono lho. Oh ngoten to. Iya. Aku ya sprene gur pengen modot ora modot lho. Gek kon ndongake mantene. Ya semoga-moga mantene ngoten mawon. Ya. Ampun pegatan. Ya. Sing penting gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Yen gelem nampa kekurangane insyaallah uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa ya wis kelakon bubrah. Ya. Niku mantene. Nek nganti ana geseke ana gegere aja rebutan bener ning rebutan salah. Nah,
niku sing penting iki niku wong omah-omah ki mesti ki enek gronjalane, Ya. godhone ki enek, abot. Ya. Dadi kudu yen siji dadi geni ya sing siji dadi banyu. Ngoten, ora kok geni kabeh ya bakale kemebul. Kowe nuturi ngono kuwi apa ya iso nglakoni? Kowe duwe bojo to? Duwe niku. Oh, tenane. Nggih duwe kok ketok nyepelekke to jenengan iki. Lah aku ki takon kok. Lah ketoke tenane. Lho ketoke nyepelekne. Ora, aku ki takon duwe bojo, Jak. Gadah Wong. anu asu, Pak. Maksudnya wong lek ku takon dong takon maksudnya wong kaya biasa ngene iki kaya apa kaya awakmu ngono lho, padha ndeke ngono lho. Nggih, Cek, wong kaya biasa, wong biasa. Oh, Wong biasa. nggih. Pomo sinden sakmene kae iki bodine kaya sapa bojomu? Kaya sapa? Gitu to. Sing ndi? Sing niki nomor king mriki nomor kalih niki lho. Sing niki. Nah, Kaya bojoku? nah nggih ngoten niku. Tenane lho. Niki bojone jenengan to? Heeh. Ijolan apa piye? Ijolan dasmu. Bojo kok ijolan. Wong bojo ki sedumuk bawuk senyari bumi kok anu sedumuk bathuk. Nah, sedumuk bathuk. Sedumuk bathuk apa? Ompari basane ki di sawang wonge wong lanang ki ora trima kok arep dijolke. Lah nggih. Yo duwe anak karo bojomu. Nggih alhamdulillah sampun mak cangik Pinten? pun kalih. Weh. Jane 3 ning setunggal mboten tendase ndika. Kuwi kayak industri. Nggih nabrak jenengan niku. Wong menungso kae industri niku lho. Pun kalih alhamdulillah. Oh, kuwi adile sing kuwasa kaya ngono ki ya, Dek. Nah nggih. Nek pensi jodone iki ora kurang dalan. Tur bojomu ya bisa menerima kekuranganmu, kowe ya iso menerima kekurangane bojomu. Betul, Pak. Betul. Lek kenal ning endi karo bojomu? Enten HP, Pak. Ojo guyang-guyang aku tantenan. Estu enten HP. Kok seneng HP? Medsos niku zaman riyen, Facebookan. Niku foto profil kula niku kula kei gulu munggah tok. Weh, ngono. Nggih. Lah bojomu ning endi to? Riyen enten Singapura. Weh, Riyen TKW. TKW. Kenalan lewat Enten Facebook. Facebook. Nonton foto profile kan ndadasane lumayan to kian. Ya. Aku ki jane ki ndadasane lumayan. Ya. Ya mung jagrake iki lho sing eleke. Lah kenalan, bojomu ngertine ya sirah to. Ketoke kan ya bagus ngono. Aku jane ya guyon, yang seneng tenan ya mulya. Aku ya ngono ta. Oh, mulya kok Singapura mulya niku. Kok Singapura. Lah kok ya mulih tenan niku lho. Ya. Lalah kula mapak enten bandara. Walah karo sopirku ayel-ayelan. Kok iso? Engko tenanan wedok tenan ora. Engko duwe wedok kok gek banci ngono. Alah ditonton sik ae. Upamane engko pokoke bocah nggo klambi abang. Oh iya. Engko yen klambi abang kuwi ketoke ora masuk, awake dhewe minggat ngono aku ya ngono. Karo sopirku. Wah delalah kok ya masuk ngono. Langsung mabruk tak papak ae wethuk kok ana sing kaget. Kok iso kaget? Nggih kaget to. Lah enten nggen ana foto profil. Niku kan ketok gede dhuwur to. Lah bocah kecethuk kok mung setugel. Niku wong wedok ngendi sing ora kaget. Iya. Lah dalah ngono. Nggih aku sing kenalan nang nggon Facebook mau aku. Oh iya. Ya wis terus mlaku. Nah niku terus kula tembung teng wong tuwane. Weh. Langsung pokoke seladi kapangan garangan kok. Oh iya. Oh pasti judune kaya ngono ya. Lah nggih. Luar biasa. Langsung rabi ya. Mboten. Teng wong tuane kan ra etuk. Oh ngono. Kok gek kuwi arep etuk kuwi arep mangan apa ngono. Oh iya. Terus bojoku ngeyel. Ngeyel piye? Ya engko mangan sak mangan-mangane dadi bojoku ya lunga. Weh, Ngetutke aku. weh kawin lari berarti. Mboten. Ora. Bayangno engko kula kawin lari. Modele kaya ngene lho. Oh iya, banter bojomu ya. Nggih. Akhirnya rabi tenan. Rabi ngantos sementen iki. Wah. Ya alhamdulillah. Wis muga-muga iso ndonga. Bojoku ya gelem nampa aku apa enenge gematine ra ukur Pak kalih kula. Sing dadi pertanyaanku. Pertanyaan apa? Lek pas sunah Rasul lu modele piye terusan? Ngerti ora tak critani kuwi mau. Wong penasaran ki ya entuk to. Lah terus takoke bab koten kok ya. Aku mbayangne piye no, polahmu piye no? Nggih,
piye ya aku arep crita mesti jenengan ngeyel. Alah ra mungkin yang arep cerita secara teori. Anu napa ngambil garwane jenengan prakteke mriki? Aja. Lah pripun lho? Pokoke ngoten nika lah aku dhewe ki ya ora nyono ora ngira kok ya. Oh iya. Ya iso aku ya ngono lho. Iki pokoke awake dhewe niku pokoke percaya karo Gusti Allah mawon. Yen diparingi urip mesti ya bakal diparingi rejeki. Jodoh rezeki pati menungso ora ngerteni. Sing ngatur mung Gusti Allah. Sing penting awake dhewe gari nampa nerima peparinging Gusti Allah. Jos. Muga-muga guyub rukun nemu temantenan. Amin ya robbal alamin. Amin. Di selani nembang ya Mas Un. Tetembangan wonten dawuh. Menika mumpung anak kula wedok mangkat niki wau. Oh niki. Nggih. Baru masuk ana ing SMA 2 Negeri Surakarta. Wis SMA to niki? Wis SMA. Oh iya, matur le Bu, gematine. Gua apa kuwi? Hah? Apa? Tisu. Gua apa? Cemburu. Ngomong kae tisue terus kono mentel. Apa kuwi? Areng gua apa ngono maksudnya? Gua kelapi keringet. Oh iya. Iya nak ngatekono Cahyu nggih. Wah wis SMA saiki. SMA anak wedok sing nomor 2 putrane Bu Duwi. Nah. Oh. Lah pinten to? Pinten to putrane? 3 iso, 4 ya iso. Nek saka aku 4, nek saka Bu Duwi 3. Lho piye to iki? Jenengane pripun to? Kok ke jenengan 4 terus ke Bu Duwi 3. Heeh. Lah niku pripun niku? Saurunge aku rabi karo Bu Duwi aku wis duwe anak siji. Duda-duda cuk. Oh. Ngono dadak digenahke yo. Walah. Loh, ya Bu Duwi ya kaya bojomu bisa menerima kekurangan saya. Nggih, leres. Monggo tak rabi iki bojoku iki jek umur 20 tahun jek perawan ngono kae. Nggih. Terus ya jenenge jodoh niku mboten mangertosi. Anduk, salim karo Om. Salim. Om. Kualik. Tuwek kowe kok ya. Pripun? Sing ngambung tangan iki. Oh, balik. Baleni Om. Balik ya wis. Piye lagi? Dadukan malah. Jare kwalik. Loh. Maksud iki sing ngambung tangan ki anakku. Nggih, Kowe kan sak pantaran aku ngono lho. Sak pantarane mesake dadak dungkrung kok. Engko dikira aku nginceng malahan kok. Lho kono kene, apa kuwi ya? Mumpun ngaten mawon jeneng salaman sami mawon. Nggih. Monggo sesuk ki yo mlebu sekolah iki mau tak peksa mergo pesindene ana sing pamit siji. Oh. Mbak Okva pamit ditimbali karo Pak Prabowo ning Jakarta. Tanggapan anu. Ora kon ngurusi MBG ning Jakarta ngono lho Mas. Mula mau nduk ayo nduk engko ndak sindene kurang. Oke. Biasanya sing digawa 7 kok ngurung 6 tok kon darani bedak-bedake. Lah nggih penggene kanca. Iya. Bedak-bedake. Ya. Arep nembang apa nok Cahyu bawa sik nok? Ya. Nggih. Bawa apa? Sing kira-kira sing jenengan seneng wonten seneng mawon. apa? Ki ora nang pamundhut kok ya. Sing jenengan senengi napa wonten? Ya ning Tawang mawon. Weh, Yen ing Tawang. Nggih. Jajah kaya ngopo? Bapake dalang mboke sinden. Ki Mase yo melu, Mas Jendra Yudhistira Putra. Niku nggih dalang to niku. Oh, dalang sabetane bapake wis kalah. Engko bagian kepruk gen anak lanang sing maju. Nah. Jas. Kepruk sabetan nek bapake wis ngakoni angkat tangan nek karo anake wis kalah. Iya. Nah, wen keprukan wayang kalah, pake kepruk dhewe. Iya. Ya, nyabetke wayang wis kalah karo anake. Lek nyabetne mboke menang aku. Ya ning, coba no. Nah, kaya ngapa? Yen ning Wah, ya ora mokal kok ya.
turunan sinden karo dalang, suarane ya jos, ketok bening. Cepete sekolah sik ya, Mbak. Nggih, nggih Om. Ya pas no nek bapake dalang mbok sinden duwe anak wedok iso dalang duwe anak lanang iso mayang kuwi pas. Sing ora pas ki nek dagelan duwe anak maling lah kuwi. Lah niku mboten pas. Ora pas. Mboten pas niku. Ora pas ya. Oh, dagelan kok duwe anak maling. Paling ora kan ya mantri, Bapak. Mantri apa? Ya mantri suntik enten. Nyuntik sapa? Ya saenenge sing ora sapa lho jenengan niku. Akhirnya nyuntik Manuhara. Alah apa arep suntik-suntikan. Iya nduk. Wong bagus aku ngenteni Kowe kepokokan permen to piye to? Lha napa? Untumu gigis. Kok gigis to? Lah kuwi Behel. oh tak kira gigis. Gigis. Bene ireng-ireng tak kira gigis pokokan permen cah iki aku. Kuwi jenenge modern ki kaya kuwi ngono kuwi. Ben cantik. Ben cantik tur untune gen temoto. Ning ya kuwi nalika mbiyen ki lak dipasang sepisanane karo dokter lek seminggu rentok disikati. Nggih. Lah bar mangan lombok pirang-pirang ngono lomboke isine kerine nggon behele nggon untune lah kok seminggu ku tukul. Tukul panen seminggu. Heeh, dadi kuwi cangkem popot aku ya ngono. Iya. Dadi ngono. Ha. Iya, Endo. Luar biasa anakku ya. Alah. Iki pancen Yes, ya ngene iki. Lho ora kok akon-akon iki. Angger anake apik, anakku. Engko angger enek sing nakal no eyel-eyelan karo Pak Emboke. Anakmu kuwi lho. Iki mesti. Angger apik no, anakku kok lelen. Kowe nganti resepe ora duwe anak pinter ngene iki. Resepipun napa, Mas? Lek gawe pas malam jemuah. Oh, lah kersanipun Gen dadi bocah pinter. iki kudu malam Jumat. Heeh. Yen mboten malam Jumat mesti dadine beling. Ora mesti. Oh, dadak malam. Anu Bu, nuwun sewu Bu, jenengan ketok mboten nyawang Mas Uncek ketok mboten? Mboten. Rene Cek, retok rene. Nah, gen ketok ngono lho dadi. Nggih. Nah, kayak ibu-ibu nganti ndangak-ndangak pengen karo kowe. Nggih, pun nggih, Bu. Mriki Pak Asmara Santo nggih lenggah. Nggih. Pak Joko Sugeng, Santoso. Katur. Nggih, Pak penggemar-penggemar Nggih. pilang kenceng padha rawuh. Kanca TPA niki kian. Jak TPA. Kanca TPA ya. Kanca TPA. Iya ngakoni apa ora? Ora. Ayo Nduk. Rene Nduk, melu rene karo Om Uncek. Oh nggih. Nah, Nene. Ayo cah telu dolanan kene yo. Nah, ngono no. Sonta kon war Tane wingi bar dapuk wayang wong. Niki alhamdulillah. Iso nari barang. luar biasa, multimedia tenan cah iki. Dialognya piye Nduk? Njajah sithik Nduk. Gatot kaca. Ya. Wis mak perinting aku mangger muni ngono kuwi bocah. Lah iki dados pergi wonten. Dadi Sri Sri Kandi. Kandi. Oh Sri Kandi. Oh dadi Sri Kandi. Wong Gatot kacane Bapak piye lek ngono. Nah, ayo Nah, dialog. ono Gatot Dialoge Kaca. wayang wong. Nah. Batobat gatot
ini apa ya? Tak kira. Tak kira. Bat Gatot Kaca. Atase kowe iki satria kang kondang, otot kawat balung wesi. Gur digoncengi Sri Kandi wae kok ora kuat ki po ya ora isin. Wah. Tambahno, Nduk. Gatot Kaca kowe iki otot kawat balung wesi, uyuhe wedang kopi. Penontonnya sama dier ngono. Tambah ono ngono malah apik. Elak Ya, kaya ngono kuwi. Jostis. Jajal pasabetan arep sirising, Nduk. Pasabetan sirising arep mlebu. Ayo Mas Dato, Pak Dato. Jogetane Sri Kandi. Nah, ya. Serebak lancaran kowe. Ya. Ya. Nggih sak menika semplah laras. Nggih ngoten niku nggih Bapak Ibu. Iki kanca-kanca iki mergo kesengsem. Nggih. Mirsani kowe arep suwuk nganti lali lho. Bingung lah arep nyuwukke. Nggih. Jan bocah kok apa-apa iso lho. Wah, iki kok kon jaipongan pokok nari lengger. Wah. Tenan. Bayo. Nembang sik Nduk. Cayu. Anak wedok sitok alah nggih. Njaluk apa tak turutin, Nduk. Angger aja sing larang-larang ya. Ayo lagi. Ya padha ae. Ayo mriko Om, mriko. Apa? Ayo mriko. Lah kancane TPA wis ilang kok. Lho piye to kok bali rono nek. Tata ki gonceng uncek kaya arep guwak kucing. Ayo ora. Kaya nuntun adine nemelan. Ayo Nduk, nembang terus bawane sih. Janji ku eling sumedet res ing tias Oke aneh ngalahke buke. Ingsun Nonanong nimas ingsun prasopo sinak sen bumi
Ndengi barano apa nduk? Syuting apa nduk ndengi nduk? Syuting napa? Kayaknya nggak sing Oh. Konten niku. konten. Nggih. Sing mangan es krim itu. Nggih. Oh. Ngono ki ya dibayar nduk ngono iki. Dibayar. Piro bayarane? Duka sing anu ngertos manajer kula. Bayo. Duwe manajer. Saiki Gadah, de manajer dhewe to saiki. Gadah. Wis ngalahke bapake pisan. Iki lek ra kleru ki sak menit 750. Enggak. Sak menit 750.000. Satu konten 750.000. Nggih, satu kok. 1,5 juta sak konten. Masya Allah nduk. Endi duwite ra kene aku iki piye? Jalengi konten dhewe ini, coba caoske bapakmu. Nggo ngeslot ra ora kok. Boten. Ora mungkin awal ngeslot iku kiu-kiu iya. Iya nak, terus nak. Luar biasa. Nah, wedok dhewe kok. Iya. Tangi sing Nano. Yo. nganteni dengrem bulan Ya. Luar biasa. Iki uga ana sing WA Mas Uncek. Saking Mas Tarno Tania Jaya. Wilujeng dalu dari monitor masih. Salam Bagas Waras kawilujengan matur sembah nuwun. Salam kagem Mas Uncek nggih. Waalaikumsalam bosku. Iya nak. Ngantos kesupen gian. Apa? Niki wau Pak Lurah Temulus Endi? Randu Blatung Pak Hartono Ha? titip salam kagem Pak Gendon. Oh ngono ya. Panjenenganipun boten saged rawuh. Oh siap. Niki wau titip kula niki wau. Wah, oke. Nggih, yo titipane langgame mengko dangdute iso ninggal katresnan yo, Nok. Oh, ngono. Ya. Monggo dipun aturaken. Yuk buka celuk Cahyu Rahesta Deka Chandra Dewi. Yuk. Mas Pomo, terima kasih. Ya. Ya. Matur sembah nuwun ingkang mirsani secara langsung ugi lumantar live streaming ya Mas Uncak. Nggih. Menika wonten ing channel Dwijo Laras Indonesia ugi wonten ing TikTok Dalang Kangko Asli malah tembus 3.000 penonton pada malam hari ini luar biasa. Oh, ngono. Iki nggih kathah ingkang tumut live streaming niku channel YouTube-ipun. Sing ngegip ya pirang-pirang Mas Pomo sembah nuwun ya. Iki bakal lonceng lagumu yang kedua kapan, Duk? Wis menciptakan lagu wisan. Niki Insyaallah lagu ketiga. Oh, lagu ketiga? Nggih. wis ketiga. Nggih. Nggih. Wah iya. Judulnya apa, Duk? Judulnya apa lagumu? Yang ketiga, Ha. Insyaallah hanya Kseni. Anjek Seni. Nggih. Sing yang pertama. Yang pertama Kenangan Wingi Kae. Kenangan wingi kae. Nggih. Kedua Iki Tembang Kekidungku. iki tembang kekidungku. Nggih. Terus yang ketelu ki mau Hanyek Seni. Ya. Kersane seksene bapak ibuke Nggih. kan jenengan iki bekti kagem Amin. Rama lan ibunipun. Amin. Ora kok duneni ae ya. Iya no, terus nih Duk. Ninggal katresnan dangdut yo. Ayo joget Duk Cahyu Rahesta Deka Chandra Dewi.
Lanjut Mas Pomo. Mbak Mirana. Nyambluki kancane. Nangis sak Moga-moga pinter dadi putra sing sukses ya, membanggakan kedua orang tuanya. Engko nggon gara-gara kon nyanyi anu nari lenggeran Mas Uncengko. Ya. Lenggeran. Iki Mbak Manuhara Jaturi Jumeneng. Oh, mangga, mangga. Mangga. Turuk. Neneng. Sing ngendang kuwi kangen karo jenengan Mbak Mano. Awit sawetawis taun mboten pinanggih kalih jenengan. Ngoten lho. Mosok. Nggih. Mila kendangane lak diturahi to iki mau. Jadi ditambahi terus. Heeh. Sapa to sing ngendang sapa? Mas Wit. Iya. Mas Widodo. Nggih. Alhamdulillah pripun kabare? Alhamdulillah sae Mbak Mano. Nggih, alhamdulillah. Gusti ngeparengaken pinanggih kalih jenengan awit timbalane Mas Gendon. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nek ora ditimbali karo Mas Gendon apa ya kelakon awake dhewe cok seneng-seneng wonten mriki. Alhamdulillah. Lah nggih, mila niku dalu menika digawe remen, digawe seneng menghibur sedaya warga masyarakat Gandu. Gandu nggih. Nggih. Jan keng pundi niki wau? Niki wau saking Ngawinan. Ngawi to? Ngawinan. Kok iso ngawinan? Nek Madiun, Mediunan. Nganjuk, Nganjukan. Ngawi. Ngawinan. Lah nggih. Lah iya iya. Ngoten. Iki kok Bar kaya kepayan. enek kucing to ning kene iki. Ngapunten, kok kaya enek kucing ya? Ya ampun, iki ya wong. Kirik. Oh, kire. Celek. Ayo. Ayo.
rumangsane jangan ketemu Pak Kangko terus dialus-aluske. Lah ngapa tra ya aku ki wedok asli kok ya. Dijentit-jentitke. Lho, pamerke bokong subalan lho. Wong sopan ki ya ngene lho Mas. Sugeng dalu. Ijeng dalu nggih. Lho, harus menunduk ke bawah ngono. Ora ngilangke adat ketimuran. Wong Jawa kudu jawani nggih. Nggih. Ngapa to Mas? Kowe iso ngajeni Pak Kangko. Lah nek ora ngajeni aku. Lah ngapa? Lah kowe ndungkruk Geng dalu Pak Kangko. Lah apa? Kowe ndungkruk to ngajeni kono. Lah brutumu ngeneki raine ingsun. Lah salahmu kok setengah meter. Lah kok salah setengah meter kepiye lho? Nyan ki ngikuti zaman no. Lah piye? Zamane dimodif iki menungsa tak modif. Dadi iki modipan. Modipan. Oh, jalayak kok ceper ya. Heeh, sekoke dindekke. Lah kaya kowe dimodif to. Lah wong wedok ki ngono ku. Oh sik. Kok iki dimodif iki piye? Lah ngomong. Mbok kira aku Manuhara kok dimodif lho. Aku kok dimodif piye to? Lah praya dimodif. Lah kok piye? Lampu depane iki biasane iki ya gur siji ya. Kuwi ketok wah, gen ketok apik ngono to. Mbok tambahi meneh to biklet to poe. Gen ketok nyulap-nyulapi kancane. Lho, kuwi sine tenanan apa ora kuwi? endi to, Mas? Iki yo. Sing endi? Iki lho. Sing endi? Iki. Sing iki ki sing endi? Iki lho, dudengku iki ngeneki kene lho. Dudengmu ki kene kok ora pas. Iki dudeng kene. Ya Allah, driji pot jahe to ki. Wong wedok ki ya ngono kuwi lho, Mas. Nek ditimbal iki mlakune ya alon-alon ngene. Iya, rasa jendit-jendit kene kaya ngidak telek kan beda. Iki wanita spesial, iki wanita asli iki beda mlakune. Lah bedane nek aku mau mlakuku piye coba ora? Mau kan ngene. Lho, ora roh nyapa? Hah? Ora roh ngapa? Lah ngapa? Ganjel, Mas. Oh, alah. Dadi iki ngepaske ngono lho. Oh iya. Oh lek iki wanita biasa nek iki spesial. Spesial. Wah, aku ngerti nek kuwi. Lah wanita biasa ki ngene iki cara bakso ki ya biasa. Lek ana ki metu ndoke dadi wanita spesial. Mboten trimo ndok. Lah apa? Sosise nggih wong. Rene ya to Mas aja ning kono kok darane kucing kok ya. Lah ngopo? Nek kene lho penonton ki ben ketok. Lah piye aku arep ngulatke raimu ati raimu dhewe. Pak Suryanmu lho. Awake dhewe gandengan ngene to Madhep Rono. Iso kaya patung KB ya. Ibu dan anak. Pak Erung eneng lho. Pak eneng. Ngedetek maju, Mas. Alhamdulillah iso kepanggih kalih Mas Unja. Ya kalih Pak Kangko. Nggih, Pak Wis Kangko. ora ketemu. Wis laris to ya kowe. Alhamdulillah. Kena nggo bayar mekar. Mosok kowe yo ndek mekar lho. Duwe Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat nek kabeh. Atase Manohara. Lah piye? Tanggapan ra tau prei lho. Lah piye? Kok iso ndek mekar barang ki? Nggo apa to? Lah mbok nggo apa? Nggo tarak wong lanang, Mas. Oh alah. Ya tinggal ora kok ya. Oh golek. Ngapunten menika teng dalemipun Pak Gendon. Bapak Gendon. Ah ya. Sing ngomong daleme Pak Gendon sapa? Lah ning ndi ta? Nang dalan kok. Oh iya nutup ratan ya, Mas. Teng dalane ngajenge Pak Gendon. Ah ya. Alhamdulillah menika ndapaken ingkang putra ngunduh mantu nggih. Nggih. Mas Andoko kelawan Mbak Intan. Mbak Intan. Nggih. Lho lho Mas. Lah ngapa? Dongakne apa sampean mau? Aku mangko wis ndongake muga-muga ayem tentrem salawase. Nggih. Aku yo ndongakne muga-muga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Mung meling karo Mbak Intan. Piye? Sing penting ki aja nesunan, aja marah-marah. Ora tahu Mbak Intan ki wong Iya, meneng. aja marah-marah. Kulino marah-marah. Ora kaya aku ya, Mas. Sing lanang ndak dadi jenazah ngono lho. Nek sing wedok ngono sing lanang Dadi jenazah lho. oh bojomu ya marah-marah to, Mas? Ora kemati. Wong aku mangane dijikoke lho. Oh iya to. Iya bener. Oh kula semerep ki ambak ae. Ah, iya. Kula pas teng daleme Mas Uncek to. Iya. Iki lho maem dijupukne ngihan. Lho kan orang jupuk dhewe to, Cak? Dijupukne teng baskom niku diudek ngeten kok kalih bojone. Ah kula ndak mangan ngono. Wong kuwi berarti bojo yang setia. Kayak diaduk kayak argo ngombor sapi nyuk. Ora kowe kok ngalemen mangane dadak dijupukke. Lah iya. Lah nggih lah pripun lah mek dijare tekek dhuwur kok.
Ora gedok. Salah. Kuduke jenengan iki Mas, duwe omah ki kuduke ya mini, kuduke ya cilik. Dadi aja gedhi-gedhi, dadi omah ki ya kira-kira sak meter persegi. Lah kok umpamane jumbuhke karo aku omahe. Ya iya ta. Lah kowe arep dolan nang nggonku, mosok sirahmu tok sing mlebu. Oh iya ya. Terus nggonmu anclung-anclung ning jaba lho. Cuathek girek pra bosok kowe. Ya jenenge omah ya sak lumrahe to. Momo iki omahe cilik ngene. Heeh. Aku ngene. Mas Uncek. Yo berangok-angok tok. Mas Uncek teng pundi? Aku nang kene. Walah, ngoten to. Terus Lah iya mosok sirahmu tok sing mlebu. lho, lek dilebokne kabeh ra sedeng to, Mas? Yo ora sedeng omah cilik. Lebokno. Mah. Mah, Nyapa? gila nih. Lho, Mas sak meter persegi mosok wong loro ora sedeng. Yo ora sedeng. Lah kowe modelmu kaya gajah kok. Gede kok. Aku gandrungen kaya Mas Handoko karo Mbak Intan. Gandring. Gandrung kupinge. Pitik opo digandring. Lah Mbak Manuhara lah sering tindak ning bergandung ngene to. Nggih. Ngene iki cedak to. Nggih. Mula kene ku apal kabeh kalian jenengan nggih. Apal semua pergi langganan kawak. Weh. Zaman aku tasik dadi lanang riyin. Heeh. Nyucuk lampah niku turut mriki. Weh ngoten. Dadi mboten asing malih nggih. Mboten asing pun biasa. Heeh iya. Sapa langganamu? Kok kathah mriki. Pak Gendon ngono kuwi. Ya yo kuwi termasuk aja omong banter-banter. Sreni bojone. Mbok tau gandeng karo kowe? Lho, piye? Pak Gendon tau gandeng. Mboten kula ngeterne Mas Gendon niku lho. Heeh. Peyuh biyen edokane aku weh. Tapi saniki mboten. Ya. Saniki wis mari kok. Ya kowe iso bubrah wong omah-omah dikira tenanan. Ben kok ben gelut karo bojone. Ayo saiki nembang wong loro ayo kuwi Ndang, gelem ora gelem digandrung. Aku gandrungan Mas. Endang. Iya ya kosek. Jarene wong lanang cilik-cilik nek kowe iki lanang. Iya ya sabar to sik. Wong kene iki cilik kene iki ya normal kok. Lho, masa Mas? Kon gandring kaya ngene. Lho, masa normal? Normal rumangsamu. Ngono to Mas? Iya. Lah aku mbok kira apa ora normal, aku ya menungso normal lho Mas. Tenane. Iya. Normal kepiye? Yen kowe wong wedok lho. Piye? Aku mau ngerti nang kono nguyuhmu tok ngadeg. Kayak mau ngadeg terus mbok getak to. Heeh. Terus aku langsung lungguh. Terus Lah kok kecocok suket. Ya perih deh. Kuwi tau nguyu ning nggon pas truk mandeg ngono tau kok. lah pripun? Niku lho takon kok. Piye? Aku ki ya jaman semono ki ya tanggapan ning lapangan to Mas. Heeh. Arep nguyuh ki ora nek toilet, panitia ki ya kurang ajar ora dicepaki nggon nguyuh aku. Terus? Enek treke Pak Kangko tak uyuhi ae. Heeh. Mbok iso nguyuh treke mlaku, Mas. Lah terus kowe piye? Iya tak tutne. Lah porto ya ora ya banter treke lho. Lah piye mbok iso ngono ning nguriku Pak Kangko kok. Heeh. Kuyuwan to. Barang ngetutke truk mlaku ki iso uyuhe ki iso nulis Jainul. Jenengan kaya. Apa ya ana wong yo iso nulis. Ayo. Ayo Cak. Ya. Gentenan karo Mbak Gandrungan. Manu. Heeh. Sembarang. Endang to. Kusik to. Rasa. Ah. Ya yo gelut apa piye? Ora, kusik aku arep nyiwel ki. Lah Piye? ciwelen. Ciwelen lho kene mosok arep nyiwel kene. Endang to, Mas. Duh wong ayu. Sing mbok inget iki aja kene. Lah ngopo? Kok ya kene lho, ra ndangak-ndangak. Nah. Pegel aku. Ya tak gendong ayo. Pap. Sondang to. Iya ya. Aku Ora sing dicekel kok iso ngenjer bokong ku lho. Sing mau cekel lho. Dan iki penak, aku ki ya penasaran ki enek apa ora. kusik. Oke tak iya enek kok. Ya enak nak kita cilik. Aku ngene iki malah kaya menek wit randu lho, Pak. Anu, sinten sing badhe tumbas kethek? Menika ketheke sampun lulut. Matur nuwun lho, matur nuwun lho. Matur Ayo nuwun. ndang to, Mas. Iya kusik to. To menengo. Lho, kaya menek wit randu to. Aku mancik pang lho iki. Kok iso pang kuwi lho menengo sik kene. Nah, Geblak iku. ora wis to menengo. Kan kita seimbang ngono Ngene wis dedeke. meneng wis gocekan aku kene meneng. Bayo. Ayo kene numpak nguri kene. Menengo to. Manuk kusik to. Oh, iki apa? Pepet-pepet ki. Nyapa?
apa? Ora apa-apa. Apa padha lanange jarimu? Ya nek aku nganti geblak rono. Kene ayo numpak guri wae. Meneng kene lho. Mama. Ayo numpak guri kok. Ora wis ngene ae. Ndan cepet. Mama. Manut, Bra. Iya. Kene. Kene ya. Kene. Ndang ayo. Alon-alon. Jangkrik. Ndang ayo. Ayo ndelok wayang, Pak. Ayo ndelok wayang, Pak. Ayo ndang ayo. Pepujane. Aja obah ae. Tanganmu wek kowe. Ati. Iki nyapa to, Mas? Tanganmu. Aku ki yo golek gocekan pil iki ben gak ceblok menengo ae. Menengo to. Ayo ndang. Kaya ngene wong nandang asmara. Mas Wit, iki putrane jenengan. Iki hasilmu karo Pak Widodo ngene iki. Heeh. Mas. Piye? Iki gilan ya. Lah, apa? Jare padha lanang kok iso uget-uget ki apa? Mam Dun. Kah, Uget-uget apa? kok ya iso modot ya Mas ya? Ya ora enek lho ora rek. Nggih Emang bola. aku lelaki apapun. Nggih bola apa kowe? Aku nggih bola HP. Engko enek curute. Ya ora. Nggih bola apa kowe ya? Orang-orang. Lho, orang-orang kok atos. Oh ya ngono ki orang-orang kan mengkak ngono dadi atos. Kau, tang. Apa wi? Kowe iki mesti ngono wae. Tenanan lho. Apa wi? Apa ta? Ah, paku ngarep ngono ben. Waku Seneng. dewe. Tenanan to. Mbah ya digodali tenanan ngono lho kok. Datan kinggeng. Sik to, cakepane lho. Iki bawa nyidam sari lho. Nyidam sari tok teko Sido Asih. Dede. Nah, Jawa. yo Sana merengawa tokon iki nyapa to. ora Alon-alon ora kowe sampeyan nek mah apa bengkel to kowe? nyapa Mas? Kowe kok koyo nggo dongkrak ngono to? Dongkrak apa? Lah iki aku tuh lungguh nang kene koyo dongkrakan lho. Aku dhewe ya lanang kok Mas kamu. Ayo Mas Handoko. Kapan? Mas Handoko, apakah kamu cinta sama aku Mas Handoko? Ya coba banding karo Mas Handoko to. Piye? Apa enek Mas Handoko kok setugel ki lho. Ya tok maneh iki cintane Mas Handoko karo Mbak Intan ki pertama ki ngene iki. Oh ngono Dik, iya Dik. Umpama besok sampean pengen duwe anak pira Mas? Anake loro wae Dik. Aku pengen duwe anak 10. Bayo Dik. Aku ora mampu. Aku tuh mampu. Aku tumbas obat ning perapatan Bergandu. Obat apa kuwi? Obat apit. Anu loro wae Dik, aja 10. Engko gruduk apake malah cilaka. Ya wis loro. Tapi ana ndase. Ya ana to. Ndase gedhi. Ya kadang enek sing gedhe enek sing cilik ngono wae. Aku mah Dikompleti. cilik kae, kok aku nek ngeden lara nek gedhi. Ngeten liwat ngendi? Ya tok maneh iki wedok ngono lho Mas. Liwat. Jane nyapa kok ngono ki. Nona. Umpamano Nah koda Wah, jane
Nyara wedok luar biasa. Tanpa prahu sasat. Oh tibake kowe iki ya banci to. Apa enek banci setugel sing arep nyanyi sapa? Ya ora ngono. Kan ya enggak ngono tok harus multi talenta ya ngrias ya apa. Ya iya. Pikiranmu jelek sih. Apa ya iso ngene. Sing ngene ae. Pengen dadi banci. Ora. Ayo maju rono Rene. Mbasa ngono Mbak Intan karo apa ki jenenge karo Mas Andoko niku terus melahirkan Mbak Intan melahirkan terus duwe anak. Kowe macak dadi cah cilik ini tok maneh. Hah? Menengo. Heeh, sene duwe anak ki ora kaget carane ngompeni cah cilik piye. Piye to Ki? Wis to meneng. Aku dadi Anake Mas Andoko karo Mbak Intan. oh, mau Mas Andoko saiki dadi anake. Aku dadi mboke. Metu ngendi ki mau? Sik, wonten ya jenenge anak kok ya. Meneng. Alah anakku, rupane kok kaya munyuk. Oh ya mboke kaya beruk. Yalah. Iya kok iso nurun Mbah Gendon ya. Yalah. Jantenan. Nurut Bandon. Wis meneng nang kono wae. Anu, wah ngompol kathoke dicepet kathoke. Ngompol. Piye? Aku ora rangkepan kok. Ora rangkepan arep cepet iki lho. Ayo meneng wae kene. Apa le? Apa piye mi? Sik tak uyek kene sik. Kene meneng. Wes meneng. Anu Mas Handoko. Totomane Mas Handoko jenengan Pak. Piye tan? Tulung nganu pepeane nika jenengan Tasi Mas. Oh nggih. Putran. Migato. Pokoke tat. Cikok. Cepet. Ora iso bali. Enek kemponge to, enek kemponge enek to. Iyalah edan. Aku cemet karo gender. Sik ta meneng. Iki apa? Masa Mas Andoko ndek anak munyuk lho. Lek kleru Ngawur lho. Ya meneng ta sik. Nah. Piye? Tekan ngendi bawane? Karo bawa. Kurang kandel wedake. Tanpa prahu. Piye to le piye? Sat cara ing Jaladri angkat meneh. Nyidam sari as Pak Kangkon. Dalam. Kula badhe nitip anak kula niki teng panti asuhan nggih. Oh iya. Heeh. Nang endi? Non. Nang endi lek nitipne? kok Teng Muneng. Heeh. masa mbok nggon muneng ki nggon apa kuwi? Nggon indah. Engko tak Oh, duduhi. panti asuhan sing apik kuwi. Medhok ae aku. Tak kek kene wae wis kene meneng. Ah. Mamah tak nyanyi dhisik, nunggu kene. Oke, Mama. Nah, enggak boleh, Rek. Rewel. Senyumnya mana? Cantik. Lagune apa? Langgame. Monggo kersa. Niki wonten mamundhut mbok menawa iso diaturke Mbak Mano. Inggih. Mula saking Mas Tulus Cikarang ingkang nyawer 100.000. Alhamdulillah. Ngebyar malih Mas Kangko nggih. Nyuwun lagun kangening ati. Ugi menika assalamualaikum nggih waalaikumsalam. Lali katokan. Niki saking Pak Inanda Peleman Gemolong Sragen ugi monitor datang kantor.
nderek monitor Mas Kangkon Ningring Munggur Siwalan Mojegedang. Oh nggih. Salam kagem Mas Uncek. Nggih, Waalaikumsalam Mas Giono. Ya. Sehat. Iki kapake neh. Meneng katokan. Niki lho, katoke anyar niki lho. Nah. Iki apa ta iki? Katok gajah. Iso muni. Nggonmu kok iso muni ya? Ya iso. Nggonmu muni ora? Sing isor sing muni. Wis ning kene wae. Ayo apa iki? Langgame Nyidam Sari. Nggih. Mungkin dangdute Kang Ening Ati nggih. Nggih, siap. Nggih, mungkin saged dipun bantu kalian kanca-kanca Waranggana. Pas dangdute engko dibantu karo Mbak Wiwik karo Mbak Mayang. Oh nggih. Ya. Nano yuk. Upama sliramu sekar melati aku kembang Nyidam Sari. Upama sliramu margi wong bagus aku kang bagilan Tadi Pak mboten penak awak niki. Sapa? kula. Weh, ngopo kok iso lara layak kok gegere kerokan. Nggih, ketingale nggih pun wayahe ketingale niki. Wayahe ngopo? Wayah apa? Niki tanggal pinten to? Tanggal 3. Biasane deres lho aku tanggal 3 ki, Mas. Apa? Tenan lho, wong wedok ki ngono kuwi ta. Iki aku enek 3 sasi ora blas sih, Mas. Kok gek meteng. Aja to, Mas, aku wedi aja ngono. Bayo kaya ya oh. Engko aku didukani ibu lho, Mas. Aku iso ditukani ibu. Lah piye? Lah kowe meteng karo sapa? Lah wong lanang kok meteng ya seneni kok ya. Oh iya ya. Aku sing kaya to. Wis cocomen kok iri. Kamu. Mulane kowe dhek sing biasa wae. Lah piye? Engko ya ngono wae. Nah ngono lah kowe. Ngono Lah ayo diayok-ayokne kok ya. Wong kene iki ngerti aku ngene iki wis kemrejot. Boyo. Lumayan ngono to, Mas. Kemerjot. Lah piye ayune kaya ngene kok petengan pra ya wong pengin padha ngingeti aku. Iya ngon petengan asline ya bosok. Asline apa? Bosok. Panik kowe karo aku. Ora. Mboten, Mbak. Mas, anu Lek. Piye karepmu? Anu agak lho piye. Oh cah cilik tak lebokne neh lho kowe kok. Gagah. Engko nggonmu dadi pirang-pirang kok. Iya. Wah, gila deh. Nalikane dalu ati lam-laman sirawang Dangdut masuk Kang Ening Ati yo. Mayang kelawan Wiwik Irnawati jumeneng. Barene.
Mas Gogo. Ya, yang kedua Samboyo. Turu wayanganmu ngeretiku sapa rina wengi tak yanti rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nyambani masa dadak ngono kuwi Iya ta. terus wae ngono Iya ta masa wis yang masa ngono. terbaru Nah ayo dah ayo. Nah ayo. aja semalang wong bagus tresnaku kira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Yo. Ayo Mas Gogo. Sewindu suwe lawase karo aku doang bagus bebujan aku ati susah mung mangan sliramu rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambani Lalu
Budaling Turangga Yaksa. Kopro iso ora ayo ayo mana lu bisa kayak undur-undur kapral Nyapo piye? Nyapa? Kowe ayo ae. Kene nyokot untuku. Api apa cangkemku kram api. Aku tanggap meneh bae api. Alah. Cangkemku kram. Kan cangkemmu sing penting ora cangkemku. Kere. Surama. Nggih. Jungkir balik lho. Jungkir balik gak iso. Yo kendange anu apa Banyuwangen disiapke Mas Gogo. Ya. Sing rong jumeneng ana Mbak Retno, ana Mbak Wandan kelawan Bu Dewi Kurniawati ayo jumeneng. Nggih. Garap lelagon Banyuwangen naning diaransemen gamelan Bali Mbak Mano. Nggih. Ning lagune lagu lawas Loro Sesigar. Oh iya, yo coba. Bu Dewi Manda kelawan Mbak Retno diaturi jumeneng Banyuwangenan. Iki mau wis seragenan terus. Ya, Yo. Mbak niki Banyuwangenan. Nah. Mbak Retno, Bu Dwi, Mbak Wanda. Mbak Wanda ki sing endi to, Mas? Lah kuwi lho sing kae sing tengah kae lho. tengah. Oh, kaya wedok asli ya. Itu pancen wedok asli kok. Nyapa. Asli kae. Walah tak kira. Rumangsamu ya asli kok. Padake kowe suntikan. Lho, Apane sing suntikan? hah? Apane? Lah kowe apane sing mbok suntik? Wong iki asli kok.
Iya. Loh, angger Wanda ngadeg to, enek sing semangat. Kanca-kanca didol laras Indonesia. Wanda ki cara buah apa, Mas? Buah semangka. Oh, semangka. Mbak Cungpe. Dibuka wabang, wah duduhe akeh klegi. Terus nek mangan duduhe, nek ngombe duduhe piye? Itu ngombe ya. Oh, ngono. Lah nek sing tengah Mbak Cungpe ki cara buah apa? Kesemek. Lho, kok iso kesemek ki lho? Kesemek dadi celetet tok. Ya enak. Biar ra kesemek bosok. Nek butuwi Butuhe ya melon. Oh, melon. Kok iso melon? Melon apik kae. Wong seger kae, sawang jaba jero seger. Lah nek aku buah apa, Mas? Nangka bosok. Ya ora apa-apa lumayan kena nggo pakan wedhus kok. Wedhus ya wedhus rasa menteleng ning aku nyapa. Lah wedhus kan kowe. Wedhus kok menteleng ning aku. Monggo dipun aturaken lagonipun. Ya, ya. Monggo. Garap gamelan Coro Bali. Monggo, Cok. Yuk, dados. Waktu kembang tawar mekar ya rengi ati kang wis sambiar cinta suci hang sing kapalas kaya ati kesesikar sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu gelang alit ring driji kiwa kembang mawar digawa wong liya sapa wonge kantru lara siji rasane sewu gelang alit ring driji kiwa kembang mawar digawa wong liya
siji rasane sewu kelangane ring trisi kiwa kamyang mawarti kawang liya lara siji rasane sewu kelangane ring trisi kiwa kemyang mawarti gawa wong liya Matur suwun.